Marilah kita dengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Hasan Wahyudin. Dimohon untuk hadirin untuk mendengarkan dan menyimak apa yang beliau sampaikan dan juga harap-harap diamalkan pada kehidupan sehari-hari. Kepada beliau disemogakan. البدر علينا مدى Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda 'abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang kala hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kala hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, mobil khusus tuan rumah kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara ngaji belajar bareng ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Muga-mugia kula lan panjenengan sami sedaya senantiasa dituntun dibantun teng dalanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sami angsal keselamatan dunia sampai tekan akhirat. Amin ya rabbal. Anapun Allah Subhanahu wa taala ndadekaken aturan ing dalem kehidupan kula lan panjenengan sami inggih punika semata-mata supadosa kula lan panjenengan sami uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem. Karena nalikane Allah Subhanahu wa taala merintahaken kula lan panjenengan sami tidak ada sedikit pun kepentingan dari Allah. Dadi Gusti Allah iku ora duwe kepentingan karo manusa. Sing duwe kepentingan manusa karo Gusti Allah. Tapi kenapa Allah Subhanahu wa taala memberikan aturan-aturan kehidupan iku karena melase Gusti Allah ning manusa. Ya makane nalikane kula lan panjenengan sami diperintah ning Gusti Allah kongkon syukuran. Apa dawuhe Allah Subhanahu wa taala, wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Sapane wong kang syukuran hakikate syukuran kanggo awake dewek. Wa may yakfur sapane wong kang mungkir fa innallaha maka satuhune Allah Subhanahu wa taala iku ghaniyun hamid, wis sugi dewek, wis hebat dewek, wis terpuji dewek. Tanpa dipuji oleh makhluk apapun dan siapapun, Allah tetaplah terpuji. Allah tetaplah Allah sekalipun langka makhluk, ana makhluk, langka makhluk, Gusti Allah tetap Gusti Allah. Itulah kang disebut sifat
bako kapan bae ning ngendi bae wis mutlak Gusti Allah mengkonon. Nah, dadi anane aturan ajaran agama Allah Subhanahu wa taala kang arane ajaran agama Islam apa nungtun kula lan panjenengan sami priwen carane bisa urip selamat dunia sampai akhirat. Makane tidak ada sedikit pun kepentingan Allah Subhanahu wa taala. Syariat ajaran agama Islam iku ndadekaken kula lan panjenengan sami urip teratur. Ndadekaken kula lan panjenengan sami uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem. Kenapa kula lan panjenengan sami uripe ora adem, ora ayem, ora tentrem? Karena kula lan panjenengan sami nganggo aturane dhewek. Aturane Gusti Allah jelas ing dalam uripe kula lan panjenengan sami apa dawuhe Allah Subhanahu wa taala sesampune kula lan panjenengan sami ngandel percaya yakin maring Allah Subhanahu wa taala terus kula lan panjenengan sami ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Apa perintah Allah Subhanahu wa taala selanjutnya? Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannah. Jare Gusti Allah, apa wasari'u pada buru-buru kula lan panjenengan sami mendi ila maghfiratin jaluk pangapura maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi uripe kula lan panjenengan sami diatur ning Gusti Allah ku supaya tertib, supaya enak, supaya adem, supaya tentrem. Priwen carane urip ning kono Gusti Allah duwe panduan arane kitab suci Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an iku nungtun kula lan panjenengan sami di dalam kehidupan. Mung kadang-kadang kita wong Islame iloke salah tangkep, salah terima. Ya kan begitu manjing agama Islam perangsane ku kengelan. Dan ning Islam ku jekang mekenen bloli. Dadi kosi angel temen urip beragama Islam padahal di dalam kehidupan itu pasti ada aturan. Tidak ada hidup yang tanpa aturan. Wis arepan ning endi aja maning ning bidang bebener sing ora bener gak ana aturane. Masa jekang ora bener ana aturane ya srok bae ning endi sing laka aturane meng manjing meng tempat karaoke yang ana aturan ning kana kabaka duite setitik elseni koline tua konene iki. Bener beli aturan dudukunku. Aturan ya kan joget ning organ ana aturane bakal sing digopeki ewonan kabeh memangsa diparak-parakane biduan tapi bakal gopek takane ekatane ibu dipareki beli dipareki. Kenapa dalam kemaksiatan kamu diatur ora susah wayat bener diature rada kengelan ya. Maksudnya jekang Gusti Allah ngongkon kula lan panjenengan sami nglakoni salat. Lho terus sebenarnya ki kanggo sapa? Kanggo Gusti Allah apa kanggo kita? Loh kanggo Gusti Allah jekang. Gusti Allah ku ora butuh, bokat beli ngandel sorok wong kene laka sing sembayang siji-siji ya. Apa Gusti Allah rugi? Beli Gusti Allah mah angger dadi Gusti Allah. Aja maning nembe sedesa, se-Indonesia laka sing gelem sembayang, apa Gusti Allah putek? Beli tinggal karilap digawe maning. Iya, jadi Allah Subhanahu wa taala merintah kula lan panjenengan sami salat, kemana kembalinya? Pada diri kita sendiri. Jadi Quran itu adalah tuntunan hidup, priwen carane selamat dunia sampai akhirat. Makanya sok dibuka Qur'ane. Awal buka Quran. Kenapa? Awal buka Quran kula lan panjenengan sami ketemu karo surat sing jumlah ayat itu sing biasa disebut kelawan suratul Fatihah. Kuwenku apa? Kuwenku cara urip ning alam dunia sampai tekan akhirat. Ya kan diawali kelawan bismillah. Kenapa? Karena segala sesuatu iku endeke Gusti Allah. Maka permisi ya karo Gusti Allah, bumi-bumine Gusti Allah, banyu-banyune Gusti Allah, wiwitane Gusti Allah, lemahe Gusti Allah. Nalikane kita njokot banyu terus ora wara-wara sing duwene berarti nyolong.
Loh, berarti tinggal dina kita nyolong iya lah, tapi Gusti Allah wis ngupai cara priwen kira-kira aja nyolong permisi ya jare Gusti Allah kelawan apa bismillah atas nama Allah karena perintah Gusti Allah kulan jokot banyune Gusti Allah karena perintah Gusti Allah isun ngraksa tanahe Gusti Allah jadi diawali kenal karo Allah subhanahu wa ta'ala sawise kenal nembe ngucap alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu utawi sakehing puji lillahi iku tetep kaduwe Gusti Allah rabbil alamin kang mengerani alam kabeh pun alhamdu sakehing puji ku emang puji kujiane pira je Kang jare wong ngaji puji iku ana papat siji arane puji kodim ala kodim loro arane puji kodim ala hadis telu arane puji hadis ala kodim papat arane puji hadis ala hadis hari puji kodim ala kodim kuang pajekang Gusti Allah ngalem awake dhewe hari puji hadis ala kodim kita makhluk ngalem Gusti Allah hari puji kodim ala hadis Gusti Allah ngalem maring makhluk hari puji hadis malah hadis berarti makhluk ngalem sepepada makhluk jadi kunci sukses kehidupan kula lan panjenengan sami baka urip pengen adem pengen ayem pengen tentrem usahane lancar dagange lancar akeh bature syarate siji sampeyan kudu pinter ngalem Quran begitu jelas ya, bakal urip pengen selamat dunia akhirat rezekine lancar dagangane laris akeh bature syarate kudu pinter bareng kita nih sering ngalem ta sering moyok halo sering ngalem ta sering moyok so ya apapun ketika kula lan panjenengan sami ngalem itu paling utama baik iku ngalem sepepada makhluk utamane ngalem maring Allah subhanahu wa ta'ala kenapa karena Allah subhanahu wa ta'ala ngerongokaken ucapane menusa kang kaya ngapa kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti Allah jare siapa ya kan gal salat kita ngomong sami Allahu liman hamidah sami angrongokaken Allahu Gusti Allah liman ning sapa menusane hamidahu kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti bareng kita ning Gusti Allah sering ngalem ta sering glendeng hae serep ditenana anak grigis mau beus geger kin Gusti Allah kepriwen-priwenan waya pengajian jeutan ayo serep. Nah, kelakuan kula lan panjenengan sami di dalam kehidupan boro-boro ngalem karo Gusti Allah. Setiap kebijakan Gusti Allah selalu dipertanyakan oleh dirimu. Kita ku Gusti kurang sepirane sembayang kita ku sembayang puasa jare kita menurut karo sampian kena ngapa uripe kita mekinin bae malah kan sing suki sing ora sembayang ayo serok mekonon beli. Sebenarnya aja pendelak-pendelik wong ana ning kene kader menusane kok. Iya kita sing sembayang bae puasa bae makaya kok si kengelan dagangan ora laris nyawa ora dadi hari bucakan sing sembayang beli apa beli tuku motor maning tuku sawah iya selalu curiga karo Allah subhanahu wa ta'ala lihat priwen kita dadi hebat baka ora ilok ngalem ning Gusti Allah maka belajar duit ngucap alhamdulillah langka duit ngucap alhamdulillah ilang duite juga alhamdulillah lu wong ilang duite ce alhamdulillah ya kan belai sote jare sampean sing ilang jare sing nemu lu yang sing ngarane Gusti Allah iku Rahman Rahim awal sifat kang dikenalakan datang menusa apa sifat Rahman sifat Rahim kena ngapa sekian bakal ngaji kandane sadidul iqab bae kanda maning neraka kanda maning Gusti Allah ku Rahman Rahim Rahman Rahim jeung nurunaken bencana aja Kang ya kun kejeblai ya blai iso teh jare sing kenang bencana
Makane delenge aja lebak wene. Dadi delengen kabeh. Kenapa? Karena masaibu qaumun inda qaumin fawaid. Masaib kesusahan qaumin sawijine golongan apa? Tapi sumber rezeki bagi golongan wong sejen. Gusti Allah ngupahi pangan ning macan mesti Gusti Allah mateni wedhus. Bakal wedhuse beli mati mangan beli macan. Berarti kejem beli Gusti Allah. Kejem di sampeyan deleng macan mangan wedhus karo sampeyan deleng wong mangan sate ning restoran. Kejem di. Halo. Kejem di macan mangan wedhus klekak langsung dilek karo sampeyan deleng wong mangan sate ning restoran. Kejem macan ya Kang, padahal serok ditenana. Macan apa begitu pateni langsung dipangan. Lha ning kono wis karuan disembelih, ditetel, dimutilasi. Itu tetap dalam bentuk Rahman Rahime Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena masih musibah bagi segolongan, bagi golongan yang lain itu adalah sumber rezeki. Tapi jekang gempa, banjir bandang jekang. Banjir bandang ujare wong sing kenang banjir. Gempa itu bencana, bencana sote bagi wong sing kenang gempa. Lah terus takon emang pabrik Indomie rezeki gede. Jadi Gusti Allah ki ngudunaken rezeki ta ngudunaken belai. Itu Rahman Rahime Gusti Allah. Musibah bagi orang belum tentu bagi orang lain. Bahkan musibah wong dadi rezekine wong sejen. Sampeyan motoran menggalan gede, tukang dalan gede kontainer liwat ngelakson kaget motore glimpang ya kan mblarat sampeyane kecedhit motore rusak. Rezeki ta belai? Rezeki ta belai? Belai jare sampeyan sing tiba takon ning tukang urut. Jare tukang urut rezeki ta belai? Rezeki. Jare bengkel motor rezeki. Jare sing dagang onderdil rezeki. Berarti Gusti Allah dinakuwen ku ngundunaken rezeki apa ngundunaken belai? Berarti kun ku adab apa Rahman Rahime Gusti Allah. Lelah baka sampeyan delenge lebakune ya sampeyan wuruwe ke Gusti Allah ngadab, Gusti Allah nyiksa. Tapi ketika dilihat secara keseluruhan begitulah cara Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sing arane manusia ku ya mekonon. Makanya Pak Kubu aja melang beli dikandakaken ning masyarakat. Lha kenapa? Yang sing arane kubu, ustad, kiai itu tidak sempurna. Terus Gusti Allah ku sing paling sempurna masih dikandak-kandak napa ning golongan gini. Ayo ana beli sing luwih sempurna ketimbang Gusti Allah. Gusti Allah sing paling sempurna biar ngerti rasani apa maning kubu. Apa maning ustad, apa maning kiai saja melang dikandakna mangsa wurunga. Ya, dikandakna mangsa wurunga. Loh kenapa? Yang sing arane manusa man huwal insan wa ma adraka mal insan. Al insanu man kana mahasinuhu masawihi. Sing arane manusa aja maning ning salahe, ning benere angger katon salah. Masa aja bener angger salah aja kan? Ya serok bae bagi wong sengit masalah mangsa wurunga. Ya kan? Kiai ditunjuk sebagai imam ratib di masjid kesepakatan DKM jek ini kiai. Dari DKM sampean sing imami subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Dari kiai ini ya wis dari sekesepakatan mekonon oke kita siap. Akhirnya kiai mau subuh teka ngimami, zuhur teka, asar teka, 5 waktu beli pernah cowong 3 tahun zamane istiqomah. Hebat beli, bagus beli, bagus jare sing seneng. Jare sing beli seneng ya kune istiqomah tamong gentenan serok. Ayo serok sepira bener ya, tetap ada celah kesalahan.
Sakane ning kene lak ke generasi penerusku karena sing tuane ku beli gelem ngalai. Jare siapa? Jare sing sengit. Iya kan? Nah, sampeyan duwe laki, lakine nurut banget, eman pisan, mengpasar dianter, sampeyan masak melu ngerusi bumbu, iya kan? Sampeyane bebaso melu mepei klambi. Hebat nggak suami seperti itu? Hebat jare rabine, takone ning ngemboke, Sro. Embu tempon tes kawinan ora dangal, ora dongol, ya. Lah makane sing arane manusa enggak ada kata sempurna. Makane aja pengen dadi manusia kang paling bener. Wis biasa-biasa bae. Dana Winangun ya dana Winangunan bae. Cirebon ya Cirebona bae wis. Kadang-kadang melune wong anak-anak sing paling bener ku mekenen. Wis. Ya. Sari ning kene mangkene bae, bahasane ya Jawaan bae. Kadang-kadang kena ning kene Indonesiaan, kesledot mangsa wurungan. Wong kene Cirebon Dermayu ora kacek kapira diwawancara ning wartawan gayahe mak Indonesiaan. Iya ora ana ya. Ini bagaimana aja kondisi sungainya? Ya sungai ini je dari sini Majakatonnya tuh lurus. Di sananya tuh mengkol tuh. Encang apa mengkol bahasa Indonesia ya kok? Iya, lah ya cakruknya datangnya dari sana, nggak tahu di situnya lemahnya biak tuh. Ya akhirnya dipedek nih cakurku meledre tanahnya tuh. Lah ya iya maksudnya ya sing arane menusa bener kaya ngapa tetap salah mangsa burung. Jadi aja melang-melang salah, aja beti-beti salah, apa maning ketika dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ning kene ki akeh wong ngeper sembayang wedi salah. Jadi nek kita beli mengtajuk-tajuk jekang ora bisa jampini aja kita kok. Melang salah wedi al insanu ya kan sing arane manusia wedi salah dia sudah bersalah. Annasu min khaufil khata'i fil khata'. Uang sing wedi salah akhirnya beli nglakoni ya salah pisan. Wan nasu min khaufiz dzulli fi dzulli. Uang wedi kesasar ya wis kesasar ora menti-menti. Makane bahkan jalanakan perintah Allah Subhanahu wa taala aja melang salah, aja wedi salah. Kenapa? Salah mangsa wurungan. Dadi wis kari krutuk bae. Ya, mungkin harapan mengtajuk bekaken pertimbangan saya bagaimana nantinya. Kita harapan mengtajuk kita nih masih kayak kenen kuayang jari wong jora ya. Yang ngapain mikiri jari wong? Wong masih dalam mengtajuk ya dikandakakan beli mengtajuk-tajuk ya nemen pisan. Iya, yang senangnya menusa ku ngedu. Ana wong sembayang bae medite beli kira-kira. Sijine ora ilok sembayang tapi loman. Marak ning kita Kang jening desane kita ku ana wong sembayang bae janune mah mung bene medit je Kang. Ora ilok nyumbang, ora ilok wae. Terus nah ari sijine mah ora ilok sembayang tapi boral je Kang ana wong bangun masjid nyumbang, bangun tajuk nyumbang. Ku je Kang sing kayang kononku bagus endi? Bayar metu wong kaya kenen mah. Loh maksudnya aja Kang yang loro-loroane itu adalah kebaikan. Sholat kebaikan bukan? Kebaikan. Sodako kebaikan. Jadi aja itu bener ndi yang pada baik karepe dhewe ke loro-loroane. Iya. Jadi jek Kang wis kun mah tinggal kari dongakaken ko. Sing salat bagus ya Kang, bagus. Terus karena salat itu kebaikan, semoga Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu hidayah dari kebaikan salatnya sehingga dia menjadi orang yang dermawan. Sedekahku bagus, muga-mugia Gusti Allah membukakan atine wong sing doyan sedekah tapi durung kiyang sembayang, muga-mugia kebuka atine kongkon nglakoni mbayang. Jadi bakal kandar remek bapak remek ke kunku. Iya, ya tapi jangan bakal wong ora sembayang mah kon ini ngamal apa baik ora sah, ora jadi percuma aja sedekah ga ari ora sembayang mah. Aja ilok ngomong kaya konon kok pada mungkes beli dadi masjid Gus Rob. Ya kenapa?
karena nggal desa ku modele mekonon sing sholat sembayang ya medite beli kira-kira sing loman-lomane kilo ke beli yang sembayange ya meneng aja pendelak-pendelik ngwong kira-kira menengah kadar ketanger kabeh potongan-potongan ngono ora kudu konok-konok nah iya lah ya iya tadi yang jelas sedekah itu kebaikan ya terus tinggal kari dongakakan ya Allah moga-moga sing salat sedekah kayang kenen ki dibuka atine ya Allah kira-kira gelem nglakoni salat sing sembayang bae nek dongakaken ya Allah sembayang semono salate Gusti dibukakan supaya ki yang sedekah akhirnya sing maune boral tambah karo salate sing maune salat tambah karo borale itu yang pas hari mau ya lakas sing pas iya ya tapi kan bonusnya gede kan bonusnya gede gak geledek metu 500 dewek lakas sing pecah mau ora dadi iya maka ora golongan penyembah Deus ya penyembah Zeus mau sapal bakal geledek metu wis ya, tapi kan percuma bakal dewek lakas sing pecah. Oh pusing orang loh jadi kembali pada titik dasar priwen carane kula lan panjenengan sami urip bahagia urip sukses dari mana mulailah dari ngalem Gusti Allah loh carane ya salate dilakoni jadi bahkan yang lebah benerku aja kakian mikir mbak ora bener mau ora mikir maning gua ke wer bae sawer arep sembayang be mikir dikit. Hoi, bakar sawer mau gak susret mana iki bos tembelek iya sing lagi terkenal ku bos tembelek ora kan iya lah kenapa ketika kebaikan kamu terlalu banyak mikir ngarep sembayang je mikir ya priwen cekang kita arep sembayang gayung mabuk aku masih jalan jarang ki iya main ya masih sering je ora ya mabok ya main ya joget ning organ kita masih durung karuan enggak ada urusan loh karena jalure beda kamu bermaksiat itu urusan kamu loh kok urusan kamu ya terus urusannya siapa masa mengita kita loh kemaksiatan itu kan pelanggaran kalau sholat itu identitas ya kan identitas sampeyan genai ning desa kene duwe identitas apa identitasnya KTP karo kakak dudas Anda penduduk sini lo terus ya adapun ning kono metu mengjaba motoran orang go helm terus ditangkap polisi pelanggaran bukan tapi dicabut beli kependudukannya beli terus sembayang ngarikan mak kemaksiatan pelanggaran ya apa perangsane bakal wong sembayang ku bener ngelegi korupsi pirang-pirang jadi orang kudu bener dikit sembayang be dikit ngomong ngarep sembayang kira-kira kita mejekang pengen sembayang kok je bakal maboke mari maine mari joget-jogetane mari kita ne wis menengan kesuwen keburu modar sirane. Jadi jangan tunggu terlalu lama bakal lagi pengen ngelakuin grutuk mangkat bang tajuk kan jakonene niate apa nih sing penting tekaning tajuk niate rep sirep sedakep jampine reyang pujare wong ning ngarep sedakep krekep ngarep ngadeg melu ngadeg ngarep ruku melu ruku ngarep sujud melu nanti bagaimana usah geger bagaimana kadang-kadang menungsane gailo kaya konon ngukumi sembayange wong aja durusi makanya kula terkenal kiai sing ngorilok nyalakaken wong salat kok sampai tekang sujud sikile gantung itu kumbar napa protes ustaz itu bagaimana kakinya bukan saya tahu ada usujudi sab'aku weru kita nega ngaji ya tapi bakal diwarai sekinku sukikine gue beli miang yang karena ngurusi wong kok beli kayang ngurusi bebek masal pimpinannya gebok nengen kabeh ya
Lah ya iya manusa pimpinane nengen malang ngiwe kabeh. Jare kuwune ngalor ngidul kabeh serok ditenana. Mesti ngarane manusa ya modele kayang konon. Makanya Syekh Faqih dawuhaken sing arane salat, sing arane ibadah Syekh Faqih dawuh ing dalam kitab I'anatul Talibin apa dawe sing aran ibadah, sing arane salat lir kaya dene gambaran kehidupan. Syekh Faqih ngandika ngibadah kaya manusia. Syekh Faqih ngandika ngibadah kaya manusia. Syarat kaya uripe rukun kaya andase. Syarat kaya uripe rukun kaya andase. Dadi ning salat ana syarat ana rukun. Syarat urip, rukun endas. Syaratnya salat Islam balik akali anak ya kan jejekab ya kini syarat mah Islam sing ngabe cilik Islam ya balik yang umur 40 selamat akale ora edan ora stres terus ketekan ora kenang head ora kenang nipas ya wong lanang masak head. Jadi syaratnya jejak beli jejak berarti urip beli urip. Terus rukun iku endas. Apa rukunnya salat? Niat ngadeg takbiratul ihram. Terus beli dilakoni. Berarti urip ma urip mung langka endase. Ana beli kehidupan sing laka endase. Ana beli satuan kang urip laka endase. Ana beli aja ngomong langka. Duh, ari yuyu. Euy. Yuyuan ndase beli kan. Ngendi? Lah ndas kabeh kan kana. Dah, nis golongan kun kan lah apa aja Kang? Yoyo, emped, wideng, kepiting, tikung. Terus apa maning? Rajungan. Terus yutuk. Terus wis pirang-pirang kun. Ya, bahkan yang Arab kan langka. Ya makanya kesimpang siur kan hukumnya kepiting. Yang dimaksud kepiting kunti, kepiting kahan, apa yuyu, apa emped, apa rajungan, apa desi. Ya karena sing capite gede sisi kah? Ya lah ya iya jadi ya delengen urip tapi lakan dase wes apa yuyu. Terus perhatikan kehidupan yuyu apa aja Kang sing arane yuyu bakal madepe ngulon mlakune ngalor sorok titenana yo sorok bae titenana bakal wong syaratnya lengkap rukune laka urip ma urip mung kaya yuyu beli kena digopek yomongnya bocah ini serok ditenana iya ning ngadepan ya di pai saya ketewuki ngali nyocoke serok ditenana. Jadi Syekh Faqih bahasanya subhanallah ya kan ibadah iku kaya manusia syarat kaya uripe rukun kaya andase syarat lengkap syaratnya Islam balik akali anak ora head ora nipas waktune mancing yang adan ya ketekanan pengundangnya Kanjeng Nabi atawa wakile yang Islam kabeh ning kene ya kan terus ora gelem takbir ora gelem sembayang berarti tidak melakukan rukun berarti urip ma urip mung langka andase berarti rombongan yuyu jadi kenen kene yo dia bakal yuyu kan suruh bae ditenana uripe subhanallah pendelak pendelike memengulon melayune ngidul ngalor ya itu lambang
kehidupan Gusti Allah ndadekaken urip ya digawe contoh apa kang ana ning ngadepan matane kula lan panjenengan sami adalah contoh kanggo kula lan panjenengan sami ndeleng ayam bisa dadi contoh lho maksudnya yang begitu ngendok ayam beger andir sedesa bener ayam mbak kentes ngendok ribut kokok petuk protes mendi ora. Kenapa ayam protes? Karena kita ki Gusti semene baguse, anak cenggere, anak lare. Terus ya kosi kena ngapa duwe anak bunder-bunder mau kononku. Makanya jari dewek mah ayam ka protes, beli cocok jari dewek makan. Ya, akhirnya ya wis ya mbak beli cocok jari malaikat. Ngapa? Tonggonana endogira sampai tekang bisa kaya awak kira. Maka ayam ngelakoni tapa brata pirang dina selikur dina ayam pengen duwe anak kang pada karo dheweke tapae ki selikur dina sampeyan duwe anak uli tapa pirang dina. Halo mbu tapa mbu beli mbu kayane membundiat mbu beli gawe anak ini yang niatnya meluru enak akhirnya jadi anak gitu ya lama-lama kan ya anak-anaknya kacau loh kenapa yang belilok ditapai belilok dipuasani belilok dongani anak gede kayak karpe dewek kah ya akhirnya anak kerewel padu hidup geledak HP ini jadi HP aku sih ngewit bayi sakane ya tekang gede beli ucul-ucul ning halo lila kongkon beli rusak sing ngendi anak putune kula lan panjenengan sami ya kan sing ngawit awal orilok ditapai orilok diwiriti ya lah ya ayam bisane pada karo mboke pada karo bapane tapah mboke selikur dina. Oh ya anu mana makhluk Gusti Allah sing ki ngendok orilok ngerem mega. Lah sapa bebek? Wuru bebek. Ngendok teman-teman bocokku. Ngeremi beli. Lah saya sakane gesrok bae titenan. Jare goblok nutuk bocokku. Loh, bebek kah? Goblok gobloke kok priwen ya? Apa sih Kang? Yang kandangnya bebek ulah kasing dhuwure semeter. Pirang senti? 20 senti bener kandangnya bebek 20 senti mencelat beli serok titenana ya pada baik kita kaderga emper tajuk orang kosi sekilan beli munggah bebek kita kanda bebek kita makin iya kita makan dah bebek yang emper tajuk masjid ki orang 20 senti acan beli bisa mencelat si bebek ki makanya ngendok teman-teman ngeremi mah beli bebek si laki lu makanya kula lan panjenengan sami jadi contoh jadi apa yang kita lihat apa yang itu percontohan di dalam kehidupan apa maning dilatih karo ngingo ayam priwen carane ngempani ayam ambian bakal ngempani ayam esuk ya kan pakane didadekaken siji apa dipisah antara sing gede karo sing cilik halo dadi siji apa dipisah kiyen kanggo sing cilik kiyen kanggo sing gede digiring mene sing cilik digiring mene sing ulu entoke pakane ayam gede apa pakane ayam cilik ayam gede begitu pakane ayam gede entok dheweke masih kurang mending ngudage mengpakane ayam cilik wani beli nglawane ayam cilik begitu nglawan ajar sepisan benjung kalau ayam cilik ora iya akhirnya ayam cilik ngelawan tak bubar terjadi ketidakadilan nalikane majikane weruh meneng bae apa dihajar ayam kinten meneng bae apa dihajar
kaget cengkayu bongor kini empan wis dewek-dewek ngerenja-renja endeke sing cilik. Lah makane dalam kehidupan wis titenana ayam sirama kader wong cilik protesa ngancil-ngancil MBG isine salak cilik anu ora digubris. Napa ayam cilik lah tapi delengen majikan sing gawa kayu lah terus capret telung gluntung kawan. Jadi yus bakal beli waning lawan wis menengah engkau gana majikan sing mudun lah ya iya MBG memang program bagus. MBG itu program bagus, saya tidak memungkiri MBG itu program bagus. Kenapa tidak bagus? Pelaksanaannya tanpa pengawasan, nggak ada yang bisa berkutik di hadapan MBG ya kan. Wali apa mbok bapane pelajar sing oli MBG bloli posting itu pelanggaran, wah hukumnya makan ruwet banget. Ternyata subhanallah satu dapur MBG menangani 3.000. Kita mikirnya ku beli menganu pak yang hajatan ku ngempani ewonan wong bener beli ya ewonan gampang saluya sing 2.000 lah wong hajatan undang uang ya kan yang gawe list ku ora jejeg 1.000 2.000 yang kan rata-rata. Terus delengan masake telung dina kah sing ngawit bagi list bengi kumpul sampai tekang prake kanggo ngempani uang MBG sedina 3.000 wong. Ya terus ngemet padu sebuntel 1.000 be berarti sedina wali 3 juta barang luwih gede. Akhirnya ya kita mau beli wani orang ya kita mengajukan malah kita nih sing kena wong ayam cilik jadi terampak geluntung dewek ora. Iya jadi wis lah daripada kayak kon lah pak saya tunggu ternyata majikan sing mudun cekek balik kaji kerpek bae nih mana. Jadi ya semua di dalam kehidupan itu adalah pelajaran. Jadi tinggal karing ngucap alhamdulillah. Jadi urip sing pinter ngalem. Srok, kepinter ngalem omongane sampeyan, dongane sampeyan dirongokaken ning Gusti Allah. Terus lamun ngalem sepepada sok sampeyan usaha apa? Bakal pinter ngalem dadi mangsa wurunga. Tidine usahane beli dadi kok beli bisa ngalem. Serok bakal wong dagangan beladi bocah ganteng gage tuku mah bocah ganteng laka sing ganteng ning desa kene senang dewek berak beli sing tukune berak dongol bocah senok wong ayu harapan tuku apa wong ayu iya kan lah iya laris beli dagangan sira mah wong dagangan bladus apa bocah blesak kaya dagangannya laris beli sok. Jadi kunci dasarnya apa sing pinter ngalem sampeyan kerja ning salah sawijine proyek atau ning PT wis ning apa bae terus latihan bose terus alemen maka sering ngalem bos ku bonusnya ku gelis sira maka karo bos ditukaran bae bos edan kun mau lah ketika bos di edan lah kaya sampean jadi karyawan tetap jadi pecat rongok nake tukang syuting wis priwen kekunku bos ira alemen merojol udut-udut murah iya kan udah kenapa karena sing arane menusa watak dasar menusa apa tidak ada manusia yang pengen dicaci maki semua manusia rata-rata pengen di alem makanya kita dadi menusane sing pinter ngalem pokoknya arep apa be alem dikit ya termasuk nalikane sampeyan arepan utang rongok nake sing biasa utang tak pai weru carane pengikin ki yang kono mah utang je marak blados assalamualaikum waalaikumsalam anapa anu wakaji kita arepan nyili duit padu 5 juta be yakin mangsa dipaya sok pai beli
Makanya carane priwen alam mendikit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa? Ya silaturahmi beji wis lawas ora ketemu ki ora. Sehat Ji. Alhamdulillah sehat. Ya sing sehat-sehat Ji ning kono ku. Lho, ning dana winangun wong sing paring boral ku kono dewek. Lho sejen-sejen nama Ji subhanallah weru dewek kita ku ana sugihan nyaran-nyaran ka. Medit aku beli kira-kira. Hari ning kono kita weru dewek kun anu nyelang ning kono kun bisa semono ku ning kono sing modale weru Ji kita ning kono ku sapa bae ka dimodali wong paling loman dewek wong paling boral dewek engko begitu wis katon rada berat nembe anu kini Ji kita meneh itu cara sira marep penyelang si memoyo apa almen priwen carane kena atine dalam kehidupan itu kunci dasarnya. Makanya Al-Quran begitu dibuka apa? Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir apa? Kata-kata pujian. Kata pujian adalah kunci kesuksesan di dalam kehidupan. Termasuk sira duwe demenan sing sering ngalem. Demenane bedakan ya Allah kasih kandel temen kaya somblek wae sira. Lihat apapun di dalam kehidupan kudu pinter ngalem. Itu kunci dari kesuksesan. Betapa hebatnya Quran. Durung apa-apa wis dipai weru carane cek ge bakal pengen sukses carane kudu pinter ngalem. Maka mulailah belajar mulutmu untuk selalu memuji apapun dan siapapun. Aja kun bacangkem memoyok bae. Mana bocah liwat ya Allah bocah ketambah ireng geteng bae kan. Iya. Lah ya iya liwat maning ya Allah tambah rusak dangsak bae bocah ka. Ya, jadi bagaimana caranya membahagiakan orang lain? Ya carane alemen. Lah ka wong sing beli berak bakal di alam. Wis minimal megar lah cungur-cungur mah. Iya. Lah ya iya jadi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki terus bakal wis ngalem apa teken kontrak iya kan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wis Gusti karo manusia ku kangelan dadi isun arep ngaula karo sampeyan bae isun arep njaluk tulung karo sampeyan. Loh kenapa? Karena njaluk tulung ning menusa, ngaulan ning menusa ku kengelan. Kengelan. Janji. Tempo waya prake. Ya wis sering ora mengkonon. 5 tahun sepisan sampean dibobodo. Kalau saya jadi wakil rakyat, saya akan anu kine mendi orang dongol-dongolku. Ya itulah manusia. Semakin kamu banyak berharap kepada manusia, maka semakin kamu akan sering sakit hati. Kamu akan sering kecewa. Kapan? Ketika kamu berharap kepada manusia. Maka yang jadi harapan cukup satu, Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka wis Gusti karo sampeyan bae kita pegel karo manusia. Karo manusia uga biasa sak. Yo. Loh kenapa? Ya karena pada akhirnya semuanya seperti itu. Makanya jangan pernah pala pilih kun wong sengit ning kita, kin wong seneng ning kita. Pada akhirnya wong seneng karo wong sengit ku pada baik. Nah, sesi jakang serok. Sampeyan repot beli bakal wong sing sengit ning sampeyan. Repot kan? Kepo banget kan? Seluruh kesalahan kita ya kan? Diumbar anu. Ternyata wong sengit ning kita ku gawe repot. Terus apa prangsane sing seneng ning kita beli gawe repot? Pada bae. Loh, ya sing mulek bae kan wong sing seneng ning kita, akhirnya utut toko pintok nang bocah kuwenku. Dan ya serap bae jadi serap titenana. Sing sengit gawe repot, sing seneng berarti semua manusia merepotkan. Ayo ning kono
Ya malah ya kadang-kadang subhanallah. Makanya aja teman-teman dipikiri. Hadir sing seneng yang ngerepotaken, sing sengit ya ngerepotaken, tapi ya mending bayar wong sengit mah. Lah apa Kang? Berarti saya sudah terbebas darinya. Loh kenapa? Lah bakal wong wis musuhi kita mang sangara utang ning kita. Lah mikir aku mono. Disengit aja ning tanggal lor. Alhamdulillah, berarti ora utang maning meneh. Ora bakal njaluk maning. Iya man ab'adaka faqad atlaqaka. Sapane wong sing sengit ning awak kira berarti kamu sudah merdeka dari dia. Makanya bersyukur. Jadi ya kadar wong seneng wong sengit pada bae gawe repot. Sing beli bakal gawe repot Allah Subhanahu wa taala. Maka kontrak karo Gusti Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Njaluk tulung sing enak karo Gusti Allah. Ngawula sing enak karo Gusti. Kenapa? Durung menggawe wis dibayar, bisa bon dikit. Yuh, ya sampeyan dipayambekan, dipayi tenaga ku ilok njaluk. Ora. Cek bae Gusti Allah. Apa maning sampeyane njaluk temenan. Dadi ngawula sing paling enak ya ngawula karo Gusti Allah. Durung apa-apa wis disiapaken kabeh. Kadang-kadang menusane bae. Kelangan pangan, kelangan rezeki. Loh, maksudnya daripada anane menusa masih ulu ga rezekine menusa. Maksudnya ya Kang, ulu rezeki karo sampeyan anane ning alam dunya. Terus waya kenen terus kelangan rezeki kutika priwe nawite. Sadurunge sampeyan lahir ning alam dunya ana wiwitan durung. Oi. Wis, ana gedang durung. Wis, ana pari durung. Wis, ana banyu durung. Rezeki itu tuh. Berarti ulun di rezeki karo kita. Ulu rezeki. Begitu sampeyan ning jero weteng arepan metu. Terus wis disiapaken rezekine, susune mbok kira wis mededet. Bener beli. Jadi ulu rezeki ta ulu kita? Ulu rezeki. Sadurunge ya ulun di sampeyan tekamene karo tuan rumah gawe jabur. Hoi. Ulun di kita teka karo tuan rumah gawe jabur. Ulu gawe berarti ulu rezeki ta ulu kita. Semenengah sing ora kebagian berarti dudu rezekine kunku. Ana sing cilingak-cilinguk yo ngono. Iya berarti tutup rezeki aja ngel-ngel. Jadi dimanapun kemanapun masih ulu ga rezeki karo kita. Iku tempo bisa luru duit. Ngomongnya apa? Kita kok lamun beli mola gawe mah beli mangan. Serak deleman. Ini kesesatan di atas nyembah kuburan bakal jarah kita mah. Ya kan pertanyaan saya kan satu, awit kapan nih kono menggawe, awit kapan Gusti Allah ngupahi rezeki. Ulun ti menggawe karo rezeki. Ulu rezeki wong sing awit jebral lahir ning kono mola durung. Durung. SD wis bisa mola durung. Ana rezekine beli. Mangan beli. Belanja beli. Gede SMA wis bisa mangan durung. Wis bisa mola durung. Durung. Ana rezekine beli. Lah kena ngapa tempo bisa kerja ngomongnya bakal beli kerja beli mangan. Halo, perangsane bener ngomong kayak konon. Loh, yung anakan sing paling suwe ku anakan wong. Anakan wong selawe tahun durung bisa luru pangan dewek. Bakal anak kayak satuan mah begitu ciletet notol dewek ayam makan aja. Ya. Wedus jebral lahir ning alam dunia didulangi teman-teman tak sedina mana kakene luru suket dewek di lengan apa maning anakan cecak begitu pecah terus rantal baik sing paling suwe anakan wong jebral lahir durung bisa apa-apa masih dilangap mangan didulangi ya
nginung dikecelaki ya iya terus sampai tekan 5 tahun ke masih dulang pae ya durung bisa menggawe durung bisa mekaya tapi ya rezeki memasti anak sampai tekang sekolah SMP SMA menggawe durung malam ajare tekang kawinan masih nyadong bae ning bok bapak dia itu manusia terus begitu bisa menggawe begitu oli kerja ngomongnya seenake dewek lamun kita beli menggawe beli mangan kita hapus kata-kata itu dalam kehidupan itu adalah kata-kata pengkhianatan terbesar dari kamu terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala makanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in teken kontrak sawise teken kontrak apa ihdinas siratal mustaqim maksudnya ya saya minta juklak petunjuk pelaksanaan ihdinas siratal mustaqim tunjukkan bagaimana jalannya bagaimana caranya ya jadi Fatihah itu subhanallah dika ngarteni Fatihah makonon beli Pak. Jadi iya kan mau kan sawise kontrakan karo Gusti Allah. Sawise kontrakan jaluk juklak aja sampai kita salah ngerjakaken proyek. Kongkone wesi 10 ngenggone wesi 8 yang meledak beli dadine jembatan. Iya kan? Lamun wesi-wesine pira, lamun ukuran betone pira, semene pira, pasire pira, watune pira kan ada ukuran jadi saya minta juklak ihdinas siratal mustaqim ya Allah tunjukkan siratal mustaqim ning kono Gusti Allah jawab siratal mustaqim itu adalah siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walad Siratal mustaqim adalah dalane wong sing oli nikmate Gusti Allah. Siapa? Ya kaki buyute kita delengen sing sukses, delengen sing wis berhasil ndidik anak putune aja niru wong kana-kana. Engko mau uripe ning Cirebon nirune wong Arab ya kacau. Ning Arab laka sawah, sakane wong rawadun kudu rapet, ngonggone mengsor klengser. Matane bloli katon ya ning Arab laka sawah serok wong kene nganggone pengser rapet mangkate ngoyos bubrak tandure kasrep lah ya iya ya jadi bakal kita dadi wong Cirebon ya wis dadi apa wong Cirebon pakaian nutup aurat gaya Cirebon ya wis kudungan alhamdulillah ya semene biar wis hebat udah bakal organ malah kasih kudungan lho aku mun mau bakal pengajian mah kau sih ngerti kan berarti kan wis pinter wong kene iki waya pengajian kudungan ya siapa tahu sing beli duwe kudung nyelang dikit karena mangkat bene kencang aja nyelang kudunge zerah mendadak dinggo ning dalan ya kan tenger kekukur beda katel sih ora kudung ora bener-bener kebak ya lah ya iya jadi siratal mustaqim itu jalannya orang-orang yang sudah mendapat nikmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang mana? Ya jamang mana-mana yang kita nining kene. Jadi ikuti apa jalannya kiai-kiai yang sudah mendahului kita di dalam kehidupan. Mengapa mereka bisa sukses mendidik anak putu dan ini uang sampai tekan Islam kabeh? Itu sebuah kehebatan tersendiri. Tapi tidak pernah diakui oleh anak cucunya. Malah anak putune bangga karo kiai kana-kana. Kiai kana-kana hebat ngorilok wuruk ning kono ora apa kadrega. Sing wuruk angger kiai kene. Begitu wis pintur agama karo kiai kene ning lawan, kualat serap urip kaya konon. Menusa kang kualik kaya mengkonon. Kiai kana-kana dihormat-hormat ari kiai kene ora di menusa kewalik kaya konon.
Lu maksudnya kalau kamu menghormati kiai Kang Anan ing kana-kana, Anda harus lebih menghormati kiai Kang Anan ing desane sampean. Kenapa? Mereka yang mendidikmu bisa sholat, mereka yang mendidikmu sampai kenal dengan huruf-huruf Al-Qur'an. Kita sing kana-kana menek ya andon katurga. Gelem kanda, gelem ngomong, gelem ceramah, ngapa dibayar? Tapi kiai Kang Anan ing desane sampean teruji keikhlasannya. Seorang ngarep akan bayaran, geleng anaknya sampean pada gelem ngaji bega. Wis berak kiai. Sok bokat beli ngantul. Apa maning sampean grutuk mangkat ning tajuk kabeh. Ora kudu ngupayudut ning kiai. Asal sampeane pada gelem sembayang, kiai ku wis berak bunga. Orang ngarepaken apa? Asal tajuge kebek bakal subuh. Ajakun subuh ku subhanallah kentong dhewe adan dhewe. Pujian qomat akhirnya sembayang subhanallah. Orang ngarepaken apa kiai-kiai Kang Anan ning desa. Harapannya apa? Siji sampean gelem baturi. Ayo grutuk subuh berak kiai. Ya kayak kula make pae alhamdulillah bakal subuh ku 15-16 jamaah. Yo gimana aja Kang carane ya? Anak trike dhewe kun. Ya carane kudu ana jabure ning tajuge. Siapakan jabure, siapakan sarapannya kebek. Enak sih sarapan gratis di bakal kene mah. Lah iya bocah nome bakal bengi kebek-kebek. Lu kenapa wifi ini tak standby-aken dengan kecepatan 50 Mbps. Orang kieu nanakan usul Pak, lamun ditanjakaken meng 150 oke. Kalau memang bisa ndadekaken bocah nom kumpul kene aja maning 100 Mbps, 1 Gbps siap. 1 Gbps kadar sejuta sebulan. 50 Mbps yang 270. Bak sing 1 second 370-an ora gede ora apa. Larang sote bakal kita nih mikire bayar wifi. Lu terus yang bocah ngumpul. Duh, lamun bayar satpam pirar yang gaji. Sok gaji satpam sebulan gelem beli 1 juta. 2 juta. Masa gelem mah, tapi delengan ora digaji maning. Asal gime lancar. Wah, gua tak butuh. Sing lor sirane kok ane maju. Wah, wis. Wah kebengi ku ora umen-umen. Ya kan, ya kenapa anak kulane ku mancing atlet Porda ML. Makanya bocah Cirebon pengen gabung mana latihannya. Anak kula wis bloli melu turnamen. Oh hebat ya mbu ora lagi hebat mun Mas. Ya tetep ae begitu beli nguruk tajuk stop jangan pakai HP. Karena tugasnya bakal sore ning tajuk pengilos pujare ning kono. Yang penting bakal sore murukane bocah karena bapane merepot. Bakal maghrib bisa standby ning tajuk. Karena kulane ngerepot bakal bengi yang ngumpul bocah nunggu dilatih. Nih caranya begini, ngepungnya dari sini. Ya kan senjatanya ini. Oh iya, ya kan kudu ngimbangi. Wong bakal tajuk beli ngimbangi kayak kono sepi tajuke. Ya karena kita bersaing dengan kehidupan. Ya kan karena ya kayak kita ini kudu maklumi bocah nom kok. Maghrib ketemu pada hilang lalen beli kita anak Australia karo Indonesia kah. Ya siapa tahu kalah orang Indonesia ya kah 1-0. Oh Josi kalah ini terakhir bisa. Menit akhir. Wasit sudah mengatakan ini offset. Tapi ternyata VAR membuktikan itu bukan offset. Akhirnya dinyatakan gol untuk Australia 1-0. Nonton jakang boro-boro nonton wa tapi bakal berita bola mayu be ululuan karo dika. Lah iya Brazil karo Maroko mesuk sing anjingaken Maroko dikit. Ya bakal berita maulu ari ndeleng ya boro-boro ndeleng kaya konon ku. Lah iya tapi kan singaran berita kan kena diwaca. Dadi singarane weruh ku beli kudu ndeleng sira mendeleng kopi nintok pirang gelas tahajud beli wiridan. Beli yang mesuk gak weruh beritanya berapa kosong ya ora seru ya justru sing getem-getem bae aku bakal nonton lu kira wow bukan kita apa ora beli urut gol
Ya, jadi kontraknya jelas. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Juklaknya siratal ladzina an'amta alaihim. Ikuti orang-orang yang sudah mendapatkan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ghairil maghdub aja meluan wong sing oli bendune Gusti Allah. Siapa? Ya kasih gawe Islam anyar-anyaran Pak. Ya, sing ngadol kaplingan suwarga. Kok kemanjing Islam ini aku bayar kapling suwarga dikit ora 2.500.000 olie semeter kari 2 meter. Gini Islam model apa? Usake Islam model kaya konon. Ana maning Islam sing ora susah sembayang, sing penting sedekah bae ning kita, sedekah. Kok sembayange ditanggung ning kita. Anak aja meluan. Wis mangsa petaha kaya konon. Ya, wis melu nek kiai sing ana ning kene sing rilok mbodok. Sing jelas nguruki anak putune sampean, sing jelas ngurusi masjid sampean, sing jelas nguruk kita juga sampean. Aja meluan Islam sing anyar-anyaran ruwet. Tahlil bid'ah, marhabanan bid'ah, kiyen haram, ning berkate doyan bocokku. Jadi ikuti orang yang ada di sini karena jelas keislaman mereka terbukti apa buktine anak putune Islam kabeh. Lamun gurukane ora bener kakek sing bedal suruh ukurane kin membu pedam bu beli galaka sing gelem bedal bukan bilang ngandel suruh takonan anak beli sing duwe cita-cita tahun ngarep marian Islam ning kene suruh encang ngacunga suruh hoi anak beli langka padahal sembayang beli bocok pun Ramadan puasa beli tapi suruh kongkon metu sing Islam suruh bakal beli ngajak gulat tukurane aja sembarangan Islam kaya kenen kok sembayang nggak beli pun tapi semuanya bega wis hebat kan jadi jangan pernah takut-takuti orang dana winangun orang serbondongan kesesatan wis mangsa bedala. Ada pun salah titik ya menusa adruk ngandel ning keris ngandel ning watu terus kongkon ngandel ning apa maning nggawa keris kok pede banget yang sira pada bae bakal nggawa ATM pede serok dilepas ATM karo HP-ne ngapa bakal pede karo keris sira ngarani musyrik bakal pede karo HP beli ana wong larang weteng nggawa banyu ngarep kiai ini nggawa keris celup keris ning banyu mana tinung begitu dinung keker suruh ukurannya kiai yang menyebarkan kemusyrikan kiai yang menyebarkan kesesatan kenapa? Karena nyelup keris ning banyu tapi sampeyan lara weteng marake beli meng kiai mendi marake meng warung terus tuku waisan terus pada bae dicelup waisane kan kenapa ari waisan sing dicelup ora geger ari keris sing dicelup pada geger ya yakin supaya cerdas ben kono mikir pasang susuk itu haram hari pasang implan ya susuk diselapakan implan diselapakan ya tapi susuk merubah keyakinan apa implan juga tidak merubah keyakinan buktine wong wadon bakal pasang implan kan udah yakin mangsa metengah lha makane wis kiai kita kok kiai hebat ya kiai desa kene wis kiai hebat yakinkan itu dulu wis aja kiai mang mana-mana dikit kiai sing ana ning kene dikit bakal sampean yang ngandel nurut insyaallah jadi ini kaya konon sira nglawan bae karo kiai kene malah kadang-kadang bakal ke wong ngrasani sira serap hoi iya makanya ghairil maghdub kamu jangan ikuti orang-orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala jangan mengikuti wong sing oli bendune Gusti Allah Islam anyar-anyaran zaman sekian pirang waladhdallin dan juga jangan pernah mengikuti jalannya orang yang sesat dan menyesatkan siapa ya kasih ngaku-ngaku dadi nabi anyar-anyaran kok ana liya eden ana musodek ya kan lah ya iya
kieu nyaran Ponorogo Darsiwan narane nabine. Aduh, gawe sesek wis. Narane Darsiwan sing dikit musodek Lia Eden bukan hanya ngaku jadi nabi, Jibril. Saya Jibril. Tangkep polisi suwe-suwene makanya. Polisi sing paling hebat ke polisi Indonesia Jibril ben ditangkep coba. Dia lamaning Majroil gitu tangkep. Jibril bisa ketangkep polisi Indonesia. Embu awite priwen polisi Indonesia dadi ruwet. Bungen maksudnya hebat polisi. Yakin ya ruwet ya tapi ya wis priwen sih kita nih dua polisi ini kuwen. Ya udah kita percaya aja lah. Ya pan mau kita mayam cilik kaderka. Macam-macam kok gane sing ngampleng dewek aja putek-putek. Sambo sing malang melintang wae gulung mah gulung. Tingkatnya propan coba bayangin. Jenderal, gulung. Ya apa maning ning kono jenderal dudu RT dudu yang beli gulung-gulung lah suruh. Lah ya jadi jangan mengikuti orang yang sesat dan menyesatkan. Hari-hari ini banyak yang seperti itu. Akhirnya disorot itu bagaimana kiai? Ya kan santrinya itu. Iya ya kan hari itu kiai palsu. Loh, lah sing palsu kan duduk kiai bae. Ana beli polisi palsu. Ana kan? Ana beli ABRI gadungan. Polisi gadungan. LPK gadungan. KPK ya ke sing palsuane. Dadi aja ndeleng sing palsuwe, masih akeh kiai sing asline. Ya sing palsuwe kan siji loro. Akeh di polisi asli karo polisi palsu. Akeh sing asline kena ngapa sing digegeraken sing palsu. Nu kiai yang akeh gak kiai sing bener ya karo sing karepe dhewe teh. Ya kun mengelegi duit, ya kun palsu. Loh, bakal kiai masih main leg-leg baik, berarti masih palsu. Bakal sing asli ya wis ora iyong. Ngurusan apa model kayak kono? Wis orang ngurusi bisnis, orang ngurusi partai. Sing diurusi priwen kita carane nguruk masyarakat supaya kenal karo Gusti. Udah itu aja pegawaiane kiai. Ngrezeki monggo ketekan dewek. Orang kudu udak-udak asal nurut karo Gusti Allah. Dadi nek sasa bae ning rezeki karena ning konone beli nurut karo Gusti Allah. Kongkon salat dero. Kongkon puasa mengpasar ya batal bae. Serok nurut karo Gusti Allah wae sembayang, wayahe menggawe, wayahe wiridan. Ora kudu dijaluk teka dewek. Ya kula dewek bengen waktu dikandani guru kula mekonon ku beli ngandel. Sekian ngerasakaken bener ternyata. Asal kita nurut. Wong-wong pada mangkat derep, sing derepe mah durung teka beras anyar wisana ning omah. Iya, kula arang-arangan tuku beras. Sampai regane udut ku Kang Pira ora weru. Loh kenapa? Alhamdulillah wis 5 tahun kin kita ori lok tukututku. Lha sing di yonggal dinana bae. Ya sing di ya itulah rizqum minallahu min haitsu la yahtasib. Rezeki sing Gusti Allah ku beli disangka-sangka, beli dinyana teka. Wong sampean masih gelasaan glapagane karena beli nurut karo Gusti Allah. Sok nurut, wayahe menggawe, wayahe ibadah, wayahe puasa, wayahe wiridan, yakin. Ngaja maning pun tingkate Gusti Allah, sampeyan menusa, duwe manuk pas sesuai karo pengenane sampeyan. Bakal sampeyan teka dikonokaken terus kur ketekuk, dieman beli manuk ieu. Dieman kenapa? Munine bener. Iya kan? Laka banyune dipai banyune, laka pakane ditokokaken. Majikan duwe rezeki ndeleng kandange blesak diganti beli. Ganti. Kenapa? Manuke munine enak nurut karo majikan. Tapi lamun sampeyan duwe manuk ngempanian teman-teman muni beli apa beli ana majikan teka bujur-jur kutu
Kaya manuk kinki dieman-eman tadi sembelih. Dieman-eman tadi sembelih ukurane ka. Serap. Majikan teka kur keteku serok sampean kaya konon. Begitu diundang Gusti Allah. Allahu Akbar. Subuh sampean wis muni illallah. Serok pengen apa? Kecumponan. Mun Gusti Allah Allahu Akbar ngelentru kalesan manuk edan. Ya kita beli disembelih bagus untung Pak urip. Muni beli apa beli. Lamun yang dadi Gusti Allah kayak rugi bener cah ngempanian teman-teman. Mbayang beli apa? Tapi Gusti Allah Rahman Rahim. Semono kaya konone masih dienteni sambian kabeh ning Gusti Allah. Ayo nang tutugaken. Kapan elinge, kapan tobate. Nalikane gelem tobat apa jari Gusti Allah? Innallaha ghafurur tenang. Aja wedi-wedi di pangapura mangsa wurunga. Jadi ya wis tinggal kari kapan serok sampeane. Marak Gusti ampun. Ya wis di pangapura. Mesti mah beli gelem ampun-ampun ya dipedetengi pisan ayo nang tutugna jar Gusti Allah. Iya. Tapi begitu tobat dilus Gusti Allah sakane ganang uripku aja macem di pangapura beli tobat. Pangapura. Makanya kandane Gusti Allah Rahman Rahim, Gusti Allah Ghafur, mangapura mangsa wurunga. Jadi beli bener sampean karpe dhewe ke sampean masih dienteni ning Gusti Allah. Kapan elinge, kapan tobate. Lebih cepat, lebih baik. Makanya wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannah. Ketika kamu bertobat kembali di hadapan Allah, kenikmatan surga engkau dapatkan dunia sampai akhirat. Arduhas samawati wal ard, jagat jembar lega. Kenapa? Karena wis enggak laka masalah kita mangga Gusti. Kula wis beli bisa apa-apa, ora duwe daya apa masalah kin kula nyuwun sedaya dibarak pragataken kabeh. Pragat beli masalah. Pragat mira jagat Cirebon semene ambane sumpek metu be wedi apa maning dina Selasa bangkun liwate sing kono beli mono-mono meliwat mana Bang Syariah sebelah kanan kita kan yang Bang Syariah duwe Bang Minggon duwe Pancasila duwe Komida sumpek beli jagat supak. Kenapa uripe kaya konon? Beli gelem tobat, beli gelem jaluk pangapura karo Gusti Allah. Makanya ikuti jejak-jejak wong tua kula lan panjenengan sami. Delengen wong tua kula lan panjenengan sami bengen. Bakat duwe tamu, apa? Berake beli kira. Tamu itu adalah lambang rezeki. Tamu disambut. Assalamualaikum waalaikumsalam manggap berat. Tapi suruh anak putune sekian tamu aja kewedian blilok ning ngumah tanggane bebakan motor utuk-utuk ning ngadepan dengok mantri bang waran langka. Iya kewalik kan kehidupan kita sekian. Kehidupan wong tua kula lan panjenengan sami adem ayem tentrem padahal durung ada listrik dalane masih blaratan tapi hidupnya nyaman, damai, tentram. Ya, karena apa? Keparak karo Allah Subhanahu wa taala. Makanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Sawise siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ning ngendi bakal wis amin ku prakat. Ya kan wis amin mau ora ya. Yang tahlilan bakal wis amin berarti prakat pun ora. Ya yakin gak ngaji gak ya prakat ora ya. Ya kan ngaji kan sesurat. Tong Quran ku hebat wah. Jadi awal muka Al-Qur'an kita buka Fatihah. Sawise dipai kunci urip. Terus Allah akan memperkenalkan watak-watak manusia yang ada dalam kehidupan sekitarmu.
ana wong sing ngandel, ana wong sing ora ngandel, ana wong sing pura-pura ngandel. Ning di delengen ning surat Al-Baqarah, ana alladzina amanu, alladzina kafaru. Terus siapa maning? Al munafikun. Bagaimana cara menghadapi alladzina amanu? Bagaimana cara menghadapi alladzina kafaru? Bagaimana menghadapi al munafiqun? Wis anak kabeh ning Quran sira orang waca-waca yo kan. Jadi wis jelas anak kabeh ning Quran, watak-watak manusia yang ada dalam kehidupan sekitar seperti apa. Satu, wong sing ora ya ora embu. Kenapa? Ora kenal. Loro, wong sing kenal karo kita. Apa? Ana sing seneng alladzina amanu, ngandel karo kita. Terus tapi ana wong sing sengit karo kita. Itulah alladzina kafaru. Terus ana maning wong sing indah-indah seneng ning kita padahal pengen ngancuraken kita. Siapa? Itulah al munafikun. Bagaimana cara menghadapi mereka? Diwaca Al-Baqarah aku. Bakal beli paham ngundangan maning konon. Lah ya iya ora ya. Ya ngajine sasurat ya moga-moga kebuka alam pikirannya, kebuka mata ati kula lan panjenengan sami barang-barang detonga nyuwun maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط. Kurang langkung saking kula nyuwun agung pun pangapunten. Billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Baik pemirsa, kita telah sampai di penghujung acara pengajian pada malam hari ini dalam rangka